warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ingkang kula hormati Bapak Akapidana, ingkang kula hormati Bapak Asad Dimas, ingkang kula hormati para Bapak Kiai, Bapak-bapak, ingkang kula hormati para Ibu Nyai, Ibu-ibu, sedaya monggo lampun rumiyin kita ngaturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amal saking rahmat lan pitulungipun Allah, kita sedaya ditakdiraken saged rawuh silaturahim donga sesarengan ngaji sesarengan. Mugi-mugi langkah kita saking dia menuju Masjid Shiratal Mustaqim Polres Magetan ini wau dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat puji salam mugi-mugi tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Ripun ibu-ibu, sedaya kabaripun sehat? Alhamdulillah. Pres
bocahe ngaji. Bocah kenapa, Bu? Nah, kan jenengan bocah catetan singkatan malaikat. Bocahe ngaji. Nek cara yang Surabaya, anake ngaji. Kula ora pakai jaman Surabaya. Anake ngaji, bocahe ngaji, wonge ngaji. Dicatet nggih, Bu? Nggih. Catetane bocahe ngaji. Lah, niki ra kok dicatet sae nggih. Ojo sampe niki mengke catetane berubah elek nggih, Bu? Ya, biasane wonten yang mboten jenengan tapi. Mboten. Dicatet apik. Lah kok yo sampeyan ngerti sampe maunya apa yo? Kayak malu yo jilbabe kualik. Lah, dapat gosi catetane wau mamane apik, berubah dadi elek. Akhire mangan karo kanten ya. Wes, tek iki tugasmu nek tek. Wes. Bocah gawe elek nah wis catetanmu wis kesel aku. Kek nyatet bocah iki wis tak stempele nang dong. Bocah kok gosip. Padahal mau niate sampun apa ngaji. Makane monggo niati talikan sae ngaji, aja sampe ngaji niki niate berubah dadi jelek. Nggih Bu, aja gampang nelokne umum. Sapa ngerti sing dilokne iku timbangé luwih sae. Luwih ikhlas, luwih napa niku amal ibadah sae. Dipun saged pahami nggih? Terus niku motivasi kita ngaos monggo niate ngaji bener-bener mencari ridhone sinten Gusti Allah. Sapa badhe setiap orang menanam itu pasti mengunduh. Dunia masratul akhirat. Donya niku panggonane nanam kebaikan. Nek nanam sae setengah ngaji benjing nggih ngunduh. Nek tanam elek nggih ngunduh Dipun juga understand, Bu? Yes. Wis nun sewu saniki ngaos. Ngaose nggih, Bu? Niku jek pemanasan apa pendinginan? Nggih nun sewu. Niki dalam kitab Duratul Nasihin. Apa, Bu? Duratul Nasihin. Mungkin jenengan saged madosi terjemahan apa tipun. Niku disebutaken ada 7 perkara, 7 hal, 7 bacaan ucapan yang barang siapa niku saged hafal dan mengamalkan, maka dia nomor 1 dijamin nggih punika dimuliakan, dipandang sae di hadapan Allah, di hadapan malaikat, dan di ngapura sedaya dosa-dosa. Walaupun dosa niku sebanyak bumi di laut. Wis laut, Bu. Jenengan ngerti kali napa kalen? Kula riyen atas KKN tentu Banten kula niku kan sekolah di Surabaya ya kan. Lah niku belakang kula niku waktu kula KKN namanya Desa Palang. Mau lepas. Jenengan sing Sumatera apa Kalimantan ngertos nggih laut. Lah ternyata laut niku wonten buwiye. Buwiye niku jenengan karane napa? Uluk. Uluk iku kuat ta. Lah sinten awon nek gadah dosa ibarate puncak. Oke untuk segoro. Lah nek purun maos 7 kalimat iki lan ngamali niku di ngapura dening Gusti Allah. Dan iki ingkang manut niku namine Abdulais Abdulais Al-Faqih niku tabiin. Nek zamane Rasul namine yang urip di zamane Rasul namine sahabat, yang hidup di zamane sahabat namine tabiin. Terus yang hidup di zamane tabiin namine tabiin. Nah ini abad ke-4 Hijriah. Nah namine Abdulais Al-Faqih ingkang matur nuwun. Gini kok, siapa yang badhe mengerjakan sesuatu, memulai segala amal ibadah dengan bacaan basmalah. Apa, Bu? Basmalah. Basmalah itu pripun? Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan badhe lampah iki wau kok Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu ayo ngaji yuk. Lah, wonten niku sampun dicatet niku amalan kamu mulia. Jenengan ulek nggih. Ulek niku jenengan kok Mas napa? Bismillahirrahmanirrahim.
kanggo nyambut teng kantor, napa teng sekolah, napa teng sabit. Lah niku badhe nglangkah ning kaki. Kok Mas napa wae, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Itu dipandangmu mulia di hadapan sinten mau? Di hadapan Allah, di hadapan malaikat, di ngapura dosa-dosane dan dimasukkan ke surga. Dipun Bu saged dipahami nggih? Insyaallah. Maka bismillah ki Allah to Bu. Ngaten nggih. Bismillah itu artinya dengan menyebut asma Allah. Artinya kula lan panjenengan izin ingkang gadah dunia seksinya sinten? Allah. Dari kita badhe memulai sesuatu pekerjaan kok izin matur teng Allah niku dipandang mulia. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih dan maha penyayang. Pengasih itu supaya tiyang dikasih. Nggih Bu, arep tiyang niku doa blek nggih, arep tiyang niku klowete. Entos klete Bu. Nah, wis ngerti ta kira gelem lakoni iki lho jenenge klete. Pak, ayo salat. Yo semangat tosek kowe, Bapak keri-keri, Bapak sapal kurang ajar. Iku tiyang klete. Lah mboten niku pun kali apa dikasih. Ngoten to nggih. Tapi nek ar-Rahim niku khusus dumateng tiyang ingkang beriman. Mungkin kita termasuk tiyang ingkang beriman. Jadi nggih dikasih ning donya, disayangi teng akhirat. Nah niku wonten cerita. Nggih Bu, critane nggih. Iku di zamane Rasul niku wonten seorang wanita salehah. Sinten Bu? Salehah. Lah, piyambake niku diaturi Rasul nek mengerjakan segala sesuatu membaca apa mau? Bismillah. Insyaallah akan dijaga. Akan pasti dijaga. Mulai yakin setiap saat dan hari. Nah niku derene napa mawon teng lemari niku mesti maos apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ngerjakne napa maos? Bismillahirrahmanirrahim. Suamine niku penasaran. Wis percaya. Mosok to kabeh maca bismillah wis tak cokone. Lah ngoten. Saestu barang sing ing jero lemari niku kaya suamine niku diambil dibuang terus dikunci nggih Bu. Terus niku dicoba. Bu, jawabannya nggih. Apa jen napa Bu nek dipakai. Apa ayam kok beb. Lah, tolong jupukno barangku ning lemari. Oh iya Mas, tak dicoba jawabannya ngoten. Lah Mas napa wau biasane niku Bismillahirrahmanirrahim. Langsung dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal dikapake Bu. Dikunci terus barangnya dibuang. Lah terus nyata barangnya tersewon. Terus akhirnya suami ini wah kan bener berarti. Akhirnya semenjak itu suami ini menjadi taat percaya dumateng Gusti Allah. Itu tak ajebane napa Bu? Kula nggih dijazahi guru kula. Nek kula ya setiap saat itu kita kok ngamale maos bismillahirrahmanirrahim ping 786. Niki terus diombekne teng lare. Insyaallah lare itu dadi lare ingkang cerdas. Cerdas tur nurut. Mboten cerdas ngakali piye nggih Bu. Tapi cerdas bener-bener pinter alim kan. Alim menurut soleh. Tahu Mas apa Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Kita atus 26. Kok itu disebut koyak diombekne lare niku ujian apa lare niku rada bandel nggih. Niku pun khawatir diwaos niki. Terus ditambahi Fatihah. Amalan buat anak ibu. Bu, sing bapake rada waplek ora tau boleh. Ribet macane niku. Saged lho wonten. Saged. Tapi kon ngomong apa Bu? Kok dewa nang kula. Nggih Bu, pun sampeyan. Dados saya tahu Mas napa Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan mengawali suatu amal ibadah.
nggih umur ingkang baik nggih Bu, rezeki ingkang kathah, anak ingkang lurus, keluarga ingkang tenang, suami ingkang roman turut. Nggih Bu, seneng ta nek bojone roman? Suami tak ganteng kok doro meneh kates. Rek pedhit jenengan seneng mboten? Mboten lho Bu, Pak. Yang istri seneng jaman jalan ingkang apa Bu? Nggih apa ganteng kok doro meneh kates. Jenengan ngentos doro meneh kates. Doro paketan niku. Lah niku nek roman yang istri seneng. Lah niku dados kita nek selesai mengerjakan segala sesuatu Mas napa Bu? Alhamdulillahirabbil alamin. Abdul doa alhamdulillahirabbil alamin. Seutama-utama donga nggih kok jenengan kok wis donga kok wis lali pamane ngoten bingung wis maos napa Bu? Alhamdulillahirabbil alamin. Ngoten niku insyaallah segala kebaikan datang dumateng kita. Alhamdulillah dia nek dapat nikmat kita nggih Mas napa Bu? Alhamdulillah nih paniku entuk akeh. Masa Mas napa? Inalillah mboten ta? Nggih ta. Nah, niku ucapan syukur. As-syakur. As-syakur dia as-syakur. Sing diarani wong bahagia nggih niku wong sing iso syukur. Alhamdulillah jadi paringi napas, alhamdulillah awak jek sehat, dinggo ngaji jek kuat, bojo jek epenak nurut, anak jek nurut, balik mboten no sekecopen tetep Mas napa Bu? Alhamdulillah. Segala nikmat, segala mboten enak niku sing maringi nggih Gusti Allah. Kita namung terima beres. Niku mboten critane malih Nabi Ayub. Besok Nabi Ayub Bu? Besok Nabi Ayub iki saderenge Nabi Muhammad. Niku diparingi sakit ya Mbak Ibu. Sakit parah niku. Niku tetep maos napa Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampai istrinya niku meninggalkan gede maos napa? Alhamdulillah. Ada istri kang tetep setia namanya Siti Roma. Siti Roma niku anake Nabi Yusuf. Dan niku entuk Nabi Ayub dipuji dengan sesuatu tapi tetap maos napa Bu? Alhamdulillah. Dan tetap takon ibadah. Robbi inni masaniyatun. Mature ngoten nih. Ya Allah aku sedang sakit. Ngoten. Ora njaluk ya Allah aku paringi laras. Tetapi napa? Robbi inni manasiyatun. Artinya ya Allah aku sedang sakit maka beriwa Mas. Ngoten. Niku Nabi sinten? Tetap ucap napa Bu? Alhamdulillah. Sing niki ajenge gawe contoh kadang tiyang prakteke doang ya. Nggih to Bu? Niki wonten tiyang. Contoh nggih bisnis jenengan wis badhe undangan manten. Besok manten Bu. Kata manten nggih. Suami istri sekedok itu semua cap wae. Brose limo sembo kabeh. Sing lanang wis numpak gowantang jas. Numpak apa Bu? Numpak mobil.
modal. Iki coba kabeh. Nek apa? Nek itu saged masalah alhamdulillah niku napa resu. Tapi yang saged trimo takdir, yang niku saged trimo takdir, saged maos alhamdulillah. Saestu lho dibeda-beda. Kita pas saged trimo takdir, kasih wis takdire ya alhamdulillah. Sakit ngoten kok awak niku sehat wis bocor
dan benar-benar di ngapura dosane. Mas napa ingkang tiga Bu? Astagfirullahaladzim, istighfar. Dan ini Abu Bakar niku matur. Iki sing ngaturaken nggih Rasulullah. Bahwasanya manusia itu dijerumuskan oleh iblis dengan perbuatan dosa. Jadi iblis itu mulai zamane Nabi Adam gadah dendam dumateng manusia. Dan dia berjanji badhe menjerumuskan manusia dengan perbuatan dosa. Lah terus manusia membinasakan iblis dengan bacaan istighfar. Istighfar apa pripun? Astagfirullah. Dadi sing kita niku berbuat dosa niku rata-rata sing dirumusne sinten iblis. Nah, kita nek purun maos istighfar, dosane di ngapura. Terus iblis mboten purun kalah malih. Iblis nggih dirumusne manungsa ingkang istighfar malih niku dengan hawa nafsu. Ibu niki kajianipun napa tasawuf niku bahwasanya barang siapa saged mengekang hawa nafsu, lah niku iblis saged napa kan? Kula baleni. Dadose manungsa niku dijerumusne iblis setan dengan perbuatan dosa. Lah manusia bisa membinasakan iblis dengan bacaan istighfar. Terus iblis gak kalah malih. Dia berusaha malih menjerumuskan manusia dengan hawa nafsu. Hawa nafsu ini keinginan ingkang napa boten sae kados pengen sedaya barang dibeli nggih Bu. Terus saya punya istri nek punya kalau nyetrok mlebu napa-napa mlebu pol. Nah, hati-hati wonten niku napa godaane iblis menangkap hawa nafsu. Anake kok mesen dikirim ngomong kirim pun pecah lho. Nek diseneni ora iso balik. Boten tak pas kene pegel nyeneni. Lah hati-hati wonten niku nggih hawa nafsu. Nek kita saged sadar ya iku hawa nafsu. Insyaallah badhe terus ingkang nomor sekawan ini kok kita dipandang mulia di hadapan Allah malaikat dan diampuni dosanya bila merencanakan segala sesuatu. Merencanakan itu punya hajat dengan apa? Insya Allah. Insya Allah itu artinya apa? Kita tidak mau bila Allah mengizinkan. Nah, sebabnya kita itu miliknya Gusti Allah. Dan terus ini segala sesuatu harus mas apa Bu? Insya Allah. Nah, kali janji. Mbak Mi, ayo sesuk ngomongku ya. Kita sing sae mas napa? Insya Allah. Kita mboten sida, mboten criyos, wonten iku nggih mboten dosa. Tapi mboten disengaja lho Bu. Bu sesuk ngaji ya insyaallah bae mboten dugi. Kecuali memang benar-benar kita mboten sah. Terus nek berjanji napa-napa mas napa wau? Insya Allah. Iki wonten ceritane nggih Nabi Sulaiman. Pirsa Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman itu nabi yang dikaruniai kekayaan ingkang istrine nggih kuwat Nabi sinten Sulaiman. Lho hartane nggih kan ilmune nggih kan inamin fadli hadza rabbi. Iki semua karuniane Gusti Allah. Ora boten sombong karunia ilmu, dikaruniai jabatan raja. Wis rasul terus dados raja sugih nggih bojone akeh ilmune nggih kan. Basa napa mawon Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman itu bisa basane semua niku mawon Nabi Sulaiman saged wonten alatan sampai wonten namine surat An-Naml. Apa Bu? An-Naml. An-Naml artine semut. Semut niku lagi berjejer-jejer di jalan. Terus nonton pasukane Nabi Sulaiman lewat. Terus Nabi Sulaiman iso ngerti artine semut niku ngomong-ngomong. Hei, para kancaku kabeh, mungkin mikira pasukane Nabi Sulaiman arep lewat. Terus Nabi Sulaiman ngertos, ngira ta nggih? Sampai bosone semut mawon sakit Nabi Sulaiman senyum. Ngoten
Lah kok lali to mboten maos insyaallah. Akhire gagal ditegur dening Allah. Hei Nabi Sulaiman, sampai merencana sesuatu kok lali ora maca wae napa Bu? Insyaallah. Lah niku Allah tidak menyertai, tidak mengizinkan, maka juga tidak berhasil. Terus kita nek ada rencana nggih Bu nggih, rencana apa aja. Kapan yo sampai mantu jape dibuat insyaallah bulan ngarep. Pamane bulan ngarep tibake boten doa. Lah terus nggih Bu, nek merencana mawon apa segala sesuatu mas napa wau? Insyaallah. Nek kita saged ngoten niku dipandang oleh Allah mulia dan di ngapura dosanya. Dipun saged dipahami Bu? Lah itu baiklah. Bener nggih? Lah itu selanjutnya ingkang nomor pinten nih wau? Sekawan saking nomor 5. Ibu nggih, bila kita kena musibah kita maos inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biasanya ini ucapnya yang apa nih? Meninggal. Lah kita asline boten meninggal mawon. Kecuali sapa mah kita wae enak sadok cukup. Niku macan apa, Bu? Inna lillahi. Maca Qur'ane wonten nek kula mlaku bareng untuk waktu yang kemudian. Cekluk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi ini kok jadi penting sing diwaca niku lho Bu. Siloke enak e. Sandoke sing disebut sampe nole. Ya Bu, mungkin biasane nggih. Banyak kadang biasa niku nggih sesuai kebiasaan. Makane mungkin nek pamane kok ngiris ngoten kok nek pamane inna Bapak nole ke sawah. Kadang nggih Bu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini milik sinten? Allah. Mangga kita niku riyen niku lho kita boten wonten lho Bu. Nggih to, terus kita lahir nangis boten ada apa-apa. Terus sakniki wonten punya apa-apa. Dan suatu saat juga akan kembali kepada Allah. Maknane ngoten. Terus menawi kita diparingi harta, jabatan, kecantikan apa niku milike Gusti Allah. Kita napa boten angsal napa niku namung titipan. Makane titipan andipun ilang pun yo rasa getun nemen-nemen. Nggih Bu nggih, nek itu akeh yo rasa seneng nemen. Kabeh niku namung napa gajane sinten lho? Titipan nek kita saged lomba-lomba. Insyaallah kita boten istilah stres atau sedih, kehilangan apa, tidak kematian apa, sakit itu apa mawon niku nggih maos napa inna lillahi wa inna ilaihi. Yo kok maca inna lillahi wa inna ilaihi wong cek loro, mati yo. Nyambangi. Yo sampean ke rumah sakit ngene nggih moro. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yo anti mati kok padane. Nek wonten dibanten nggih Bu. Adane rumah sakit. Penak apa to yo kok loro iki? Ya kuwi loro yo ora njaluk iki yo takdire Allah. Paling tukaran karo sing loro. Nek nyambangi tiyang sakit apa matur ingkang sae. Adipun innalillahi dalam hati. Segala sesuatu yang tidak mengenakan kita musibah itu kita pertama kali ucapkan apa Bu? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok kita saged ngoten? Insyaallah niku wau napa? Dipandang mulia di hadapan Gusti Allah. Mulia di hadapan para malaikat, di ngapura dosa-dosa kita lan masuk surga. Wau Mas napa Bu? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
piye nggih Bu dikerjakne awak gak penak maos ngenten mawon apa la haula wala quwata illa billah insyaallah pasti diparingi keputusan kali ditandani ora mau maca meneng nggih nek kula nggih tetep alhamdulillah umbah akeh to yo iki mulai tak umbah kabeh ra ganjaranku akeh ngoten Pak nggih Bu tapi kon bos umbahane kok kata ibu masak ora-ora cek kerja ning kantor sapa meneh ngoten lah supados kita mboten mengeluh saged ganjaranipun kata mas napa wae la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim bahkan kula niku maos teng kitab durasi malih niku barang siapa niku kok purun maos la haula wala quwata illa billah niku akan dihindarkan dari 99 macam penyakit. Kata lho Bu, apa sing linu, apa sing cekot-cekot, apa sing napa nek arani asam urat, napa Bu? Diabetes, kolesterol. Nek jenengan kok purun namane waos napa wau? La haula wala quwata illa billah. Insyaallah penyakit napa mawon badhe ical. Kok dokter tak rapayu, Mbak? Obat dari penyakit yang paling ringan itu penyakit sumpek. Napa Bu? Sumpek. Nah itu wis metutut ane jawane bapake yo gak ngelokne apa-apa, tapi tangan loro kok wis metutut. Lamun lah itu penyakit sumpek sedih. Kok kita purun maos napa wae? La haula wala quwata illa billah. Insyaallah sedih-sedih susah-susah badhe napa amblas. Nggih Bu, Mbak, saged dipahami ya? Iya. Terus nek awak wis ora penak, gak kuat, masalah ruwet nggih. Kok kita purun mas napa wae? La haula wala quwata illa billah. Insyaallah diparingi gampang. Pripun saged dipahami ya Bu? Insyaallah. Dalam kehidupan kita sebenarnya. Terus ingkang terakhir menika ingkang ketujuh kita menawi purun maos la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah niku artine niku tauhid baca tauhid. Artine boten wonten pangeran ingkang disembah kejaba namung Gusti Allah. Lan Nabi Muhammad iku utusanipun Gusti Allah. Niku kok tertanam teng ati setiap saat kita maos ngoten niku iman niki badhe napa Bu? Napa Bu? Nah, kali ingkang terakhir untuk memperbarui iman. Iman itu sangat kuat, sangat napa niku penting. Nun sewu. Tiyang niku nek boten gadah iman, nggih Bu, saged berbuat jahat. Tidak akan mencuri seseorang apabila waktu mencuri ada iman. Tidak akan berzina seseorang pada waktu zina itu ada iman. Non sewu jenengan persani itu kan pakaian tiang orang-orang berapa itu tahanan jenengan bersoti rekreasi itu lah itu tiang ingkang oto-oto berbuat jahat. Lah masuk teng pundi niki? Tahanane pon hotel BNP. Lah niku rata-rata napa? Waktu berbuat maksiat jahat niku mboten wonten iman. Akhire menipu, nggih Bu, merampok, berzina, cabuli dan berbagai macam. Ajaran setiap saat itu kerja istiqosah mriku. Tahanan nggih Bu nggih. Lah niku apa? Karena napa? Waktu niku mboten wonten iman. Nek tiyang niku wonten iman nang ati, ora bakal berbuat dosa, ora bakal ngurangi timbangan. Pedhi nggih Bu. Sebabnya mongso napa? Diawasi Gusti Allah. Data itu mboten pani napa? Palsu apa? Manipulatif, kurang timbangan mboten pantun. Terus napa? Sirsiran kali tanggane nggih mboten pantun. Sebabnya ada iman. Nggih ta Bu nggih. Selama iman niku wonten teng
Lalu kata Allah niku dijatone teng ulu hati ingkang kiri. Insyaallah hawa nafsu niku akan terkikis setan-setan sing manggen tapi insyaallah aman. Ada lagi. Nek la ilaha illallah niku bacaane wajib tiyang suluk. Nggih nek jenengan sing besok tarekat niku ya. Niku bacaan ingkang wajib. Mas napa wae? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nabi Musa niku matur teng Allah. Ya Allah, kula niku pengen bacaan ingkang bagus. Allah matur, la ilaha. Sing lintu ya Allah, niku lak pun lino. Allah matur ngeten. Bacaan la ilaha illallah niku nek ditimbang kalian 7 petala langit, nggih Bu, langit niku wonten 7. Dan kalian bumi sak isine nek ditimbang persetimbangan nggih Bu, niku isih berat kalian apa? La ilaha illallah. Maknane wae napa? Ora ana pangeran kejaba namung Gusti Allah. Man akhir kalam la ilaha illallah. Daqulul barang siapa akhir hayate badhe sedo kok saged ngucap kalimat kaum napa? La ilaha illallah. Maka wajib masuk surga. Dan bak nonton nek boten latihan yo angel nggih Bu nggih. Kan ayo kan nyebut wis mesti sekali. Kan ayo nyebut kan but. Kan ayo nyebut but. But ora ngono kan. La ilaha illallah. Sebabe ora waktu uripe ora guna. Nggih Bu nggih. Makane kula kita dereng kedisian mati. Monggo kita biasane latihan apa? Maos la ilaha illallah dan dijadikan amalan. Jadikan amalan. Terus daripada kita ngelamun nggih Bu, dengan ngelamun omahe yukar, yutun, kok api benda betul sama kan. Tapi didamel maos napa? La ilaha illallah. Terus nek ora saged wonten ati diisi ngoten. Ora enek istilah iri landeng. Ora kober. Napa niku goleki eleke wong liya. Sebabnya napa? Sibuk dengan makanya awal Muqaddimah Qur'an ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Hei wong sing beriman, banyak-banyaklah zikir. Bacaan 7 niku wae namine sedaya zikir. Pertama wae napa? Nomor 2 alhamdulillah. Nomor 3 astagfirullah. Terus nek rencana maos insyaallah. Nek kena musibah maos innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awak kuat gak berdaya maos la haula wala quwata illa billah. Untuk memperbarui iman maos la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa ya Bu? Insyaallah. Kita hafal lan saged ngamalaken akhiripun kita benar-benar mulia di hadapan Allah, mulia di hadapan malaikat, di ngapura semua ya dosa-dosa kita walaupun sebanyak biji lautan dan akan masuk surga. Allahumma amin. Saged ya Bu, selesai ya. Kita saged tambahi. Monggo donga nggih sedaya. Niki dongane amine siri mawon nggih Bu, mboten usah dilakoni mengke supados kita fokus nggih Bu. Terus jenengan maknani ing apa ingkang kita kula waos niku bahasa Indonesia berarti artine nggih Bu. Nek kula niku nek ndonga kula paringi arti tujuane kita ben paham apa sing dijaluk. Nggih Bu? Nggih. Ngoten. Monggo banyune dibuka mboten apa-apa nggih. Nggih saged. Nggih, mboten apa. Nggih. Ini wonten sedherek ingkang saged napa-napa mungkin saged dijelaskan. Nah, nggih. Sampai ayat itu media ingkang saged. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina
afiyatan fil jasad wa izzatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma yu'in alaina fi sakratul maut wa najata minan nar wa lafa inda al-hisab. Allahumma yassir lana umurana wa awshili. Allahumma mahwa masidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika ya Allah, tolonglah kami semua untuk selalu bisa zikir, ingat kepadamu ya Allah. Wa syukri ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-Mu ya Allah. Husni ibadah ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah kami ya Allah. Allahumma tawil a'maruna ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat ya Allah. Wasyafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit ya Allah. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami ya Allah, sehingga mudah menerima petunjuk-Mu ya Allah. Wa tsabbit imanana ya Allah, tetapkan iman kami ya Allah. Wa wasi' arzaqana ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami. Ilal khairi qaribna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa disyari'atna, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Wa qina wa'izana fid dini wad dunya, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua ya Allah takdir yang baik, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Allahumma ghfir bil ilmi ya Allah, berkaya kami semua dengan ilmu pengetahuan agama. Wa zayyinil ilmi ya Allah, beri ketenangan batin ya Allah. Wa arina bit taqwa ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah ya Allah, lengkapi kami semua dengan sehat lahir sehat batin ya Allah. Ya Fatah iftah qulubana ala ta'lamil Qur'an ya Allah. Wa jatuh buka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami ilmu agama, ilmu Al-Quran sebagai sumber kehidupan kami semua ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah dalam lindungan-Mu ya Allah. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat dan selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami semua ya Allah. Ya Allah biya, ya Allah biya, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua ya Allah dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah, bisa menyebut kalimat la ilaha illallah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami semua ya Allah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur, masukkan mereka semua kelak dalam surga ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati, hasbi min su'ali ilmu bi hajati, hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu ya Allah. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, hajat-hajat kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillah